Dua anak cukup, Mas. Senggak ya Mas. Kersane mboten ngantuk ngoten. Kadang sinuman tumaruno alhamdulillah. Nggih, menika pun ruwawus daten menika nggih Mas. Mengke mbok pilih request lagu napa duet monggo nggih Mas. Iki kanca ngaji kabeh kok. Oh nggih to. Oh. Mondok nggih napa mboten? Kene Lon Siti MI. Oh MI. Lho, ngetan Siti pondok. Pondok. Ini Allahumma ngabur. Allahumma sholli ala ya Mas. Malam ini dilarang sekali lagi joget sampai bawah. Pargoy tidak boleh. Tidak boleh. Pokoknya goyang ya gini-gini aja. Iya, libur ya Mas hari ini pargoynya. Terkecuali nanti jam 10. Terkecuali loh Jan. Iya, bacot gesek dah.
enggak to Mas? Oh. Kuwi sambat Mas. Oh sambat ta. Mongko Kang Mas katresnanmu babasani tanah bisa tuku junduk lan praseniamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Iki menika senggal lakon imbang ana katresnanku sampun kados.